Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du. Faqala al-imam Ibnu Abi Jamrah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi. Amin. Ta'awalangi malih an Asma'a radhiyallahu ta'ala anha anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam hamidallaha wa asna alaihi summa qala ma min syai'in lam akun urituhu illa ra'aituhu fi maqami hadha hatta al-jannatu wan nar fa uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum mithla aw qariban la adri ayyu dhalika qalat Asma' min fitnatil masihid dajjal yuqalu ما علمك بهذا الرجل فأما المؤمن أو الموقن لا أدري أيهما قالت أسماء فيقول هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءنا بالبينات والهدى فأجبناه واتبعناه وهو محمد ثلاثة fayuqalu nam salihan qad alimna in kunta lamuqinan bih. Niki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan pada saat niku bahwa beliau niki dikasih tahu oleh Allah Subhanahu wa taala sesuatu sing saderenge dereng di ngertosi atau apa sing nggih sing dipengeni Kanjeng Nabi di ngertosi. Bahkan swarga neraka nggih ngoten. Ya niku di ngertosi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ngilmune Kanjeng Nabi lu kathah ora kaya ngilmune kula sampean. Artine napa dibukake kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yen ana tak jelasaken bilih fa inna min ilmikat dunya fa inna min judikat dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami. Nggih. Di antara ngilmune panjenengan ya Rasulullah napa sing wonten teng Lauh Mahfud juga napa sing nate ditulis kalih kolam. Ya, iki termasuk kula sampean iki ana sing nang Lauh Mahfud, kita takdiri kita sampean niki nggih niki ana ning Lauh Mahfud niki dingertosi dening Kanjeng Nabi. Swarga neraka nggih dingertosi dening Kanjeng Nabi. Termasuk besok ya apa yang akan terjadi kepada umat Kanjeng Nabi nggih Kanjeng Nabi besok ngertos. Kanjeng Nabi nggih ngertos. Ndak biyen wis ngertos apa yang terjadi besok. Ya, fa uhiya ilayya annakum tuftanuna fi kuburikum mithla aw qariban la adri ayu dzalika qalat Asma' min fitnatil masih dajjal. Ya, bahkan besok kita dikubur kita niki bakal dapat fitnah. Fitnah niku napa cobaan. Nggih, dapat napa? Cobaan, ana tese. Nggih, ana ujiane. Ya. Ya, hingga cedak ning napa parek awean fitnahe atau cobaane Dajjal Al-Masihud Dajjal. Lah besok nggih ditakoni, wong iki ditakoni. Iki nggih ngetes takoni. Ya, ma ilmuka bi hadzal rajul? Apa sing mbok ngerteni tentang wong lanang niki? Sing dimaksud adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Lah wong sing mukmin, wong sing ya wong sing bener-bener mukmin, ya niku bakal ngendikan iki adalah Muhammad Rasulullah utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam yang telah datang kepada kita dengan ya petunjuk ya dengan dalil-dalil yang jelas, petunjuk-petunjuk yang jelas. Kemudian kita ini gelem ngikuti Kanjeng Nabi, terus ya gelem menjawabi apa yang Kanjeng Nabi ajak-ajak. Oke. Iku adalah Nabi Muhammad, iku adalah Nabi Muhammad. Lah wong sing kok ngene iki sing jelas imane. Nggih, jelas imane kok ngeten iki iso jawab kanthi bagus. Jawabane mantap, ora ana keraguan sama sekali. Maka wong iki selamat sangka fitnatud dajjal. Ya, selamat. Ya, terus badane niku 6 sholihan. Ya wis selamat awakmu. 6 sholihan turuneh. Ya. Qad alimna in kunta lamuqinan bihi. Ya aku wis ngerti nek awakmu iki nggih ya bener-bener iman ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis selamat wis. Iki besok ning kuburan nggih mungkin ditakoni ngoten nggih. Wa amal munafiqu. Ha iki ayo di mana nih? Niku ra?
Apa sing durung manane apa? Ya, ja'a wastaqah. Huwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ja'a mun rawuh na ing kita. Ja'a mun rawuh sapa Kanjeng Nabi na ing kita bil bayyinati kelawan pira-pira ya, bukti sing jelas wal hudalan petunjuk. Fa'ajabna mongko jawab sapa kita hu ing Nabi Muhammad wattaba'na lan ngikuti sapa kita hu ing Nabi Muhammad wa huwa lan utawi tiyang niku wau Muhammadun niku Nabi Muhammad serasan kelawan kaping 3 fayuqalu mongko diucapaken nam turwa babu'a nam sholihan hale wong kang bagus qad alimna temen wis ngerti sapa kita ing kunta lamun ana sapa kita lamun ana sapa sira lamukinan iku yakti wong kang iman bihi kelawan Nabi Muhammad. jadi kados ngoten nggih. Ya, jadi fitnah sing ana ning kubur, cobaan sing ana ning kubur niku saking gedene seakan-akan kaya nggih, seakan-akan kaya fitnah Dajjal, kaya cobaane napa Dajjal. Nggih, iku saking gedene ya. Di antara ujiane napa yaiku ditakoni iki sapa iki? Ya Nabi Muhammad. Iso jawab sing bener. Lah wong sing iman temenan iso jawab dengan benar. Ya, itu adalah Nabi Muhammad ja'a nabil bayyinati yang telah datang kepada kita dengan bukti-bukti yang jelas ya, dan dengan ya petunjuk yang jelas. Kemudian kita gelem ngikuti, kita gelem jawabi napa sing diajak-ajak dening Kanjeng Nabi. Iku adalah Nabi Muhammad. Terus badhe niku bareng sampean wis iso jawab kaya ngono. Ya, akhirnya sing takok nam sholihan. Wis turune. Ya, iku fitnah ning kubur ngono kuwi. Cobaan ning kuburan. Ya, aku ngerti nek awakmu iki bener-bener iman maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, saiki nek wong munafik utawa wong sing ragu pripun? Nggih, ngeri ya Allah, naudzubillah min dzalik. Wa ammal munafiqu, lan ana pun utawi wong munafik. Oil murtabu utawi wong kang ragu. Adri ora ngerti sapa ingsun. Iki tambahan Qarawi. La adri ora ngerti sapa ingsun ayyudzalika di mengkono qalat ngendikan asma'u sapa asma fayaqulu mongko ngucap sapa munafik utawa murtab la adri ora ngerti sapa ingsun sami itu ngrungokaken sapa ingsun annasa ing manusa syai'an annasa ing manusa yaquluna padha ngucap sapa manusa syai'an ing suwi-wiji fakultu mongko ngucap sapa ingsun hu ing suwi-wiji. Jadi ceritane iku wong sing ragu, wong munafik nggih. Ya wong munafik. Ya redaksine iki teng mriki wong munafik utawa murtab wong sing ragu. Nggih. Lah iki ngenane ya sempat tak singgung bahwa iki di antara detaile para periwayat, para perawi. Ya. Sing riwayatna sangka Sayyidah Asma iki ragu. Jadi ragu. Iku redaksine munafik apa murtab ya. Intine ngono. Jadi ragu, mulane disebutno kabeh. Nggih, mulane disebutke kabeh supaya napa supaya niki tambah detail dalam periwayatan niku. Nah, niki disebutke bahwa ya wong sing munafik utawa sing ragu niku ya besok ketika ditakoni sapa iki jawabane la adri gak ngerti sapa iki ora ngerti. Lah wong munafik wong sing ragu kaya ngono kuwi ora ngerti ya jawabane ngono aku mboten ngertos aku ngerti ya aku wong-wong do ngomong ya saged ngomong ngono ae saged melok-melok ya iki bahaya. Dadi ora ngomong saka yakine dhewe tapi agar melok-melok padha karo melok-melok wong liya. Iku apa jenenge? Ya iki bahaya. Ya iso entuk siksa kuburan. Ya. Jadi wong sing yakin temenan jelas iso jawab. Ya, wong sing munafik utawa wong sing ya ragu terhadap
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artine napa? Artine munafik iku artine ya zahire ngetokno nek iman tapi atine gak gelem iman. Lho biyen ana ngoten, nggih. Ngasih sakniki nggih wonten. Ya wong munafik. Dadi zahire ngetokno napa? Iman. Tapi atine ora gelem iman. Ya, iki besok ditakoni malaikat ya kaya ngoten iku jawab. Aku ora ngerti, mbah ora ngerti. Lah terus iki masih ada satu sisa orang lagi tapi gak disebut kiting mriki. Iku napa? Wong sing bener-bener iman tapi ahli maksiat. Kalau mau iman ya bener-bener iman te Kanjeng Nabi mboten ahli maksiat. Niku langsung iso jawab. Ya. Nek sing iman tur ahli maksiat, ya mungkin kebanyakan orang masuk kategori niki iman tur ahli maksiat. Niku pripun? Ya iso jawab tapi jawabnya rada telat. Ya akhirnya engko ya selamat sangka siksa dapat jenis siksa kuburan. Ya meskipun mungkin ya awal-awal rada siksa sithik tapi ya akhirnya ya selamat sangka siksa kuburan. Paham betul? Ya, terus ada 3 golongan ya. Sing pertama sing bener-bener iman, niki selamat. Sing kedua, wong sing munafik iki gak selamat. Sing ketiga, ya wong sing iman tur ahli maksiat. Nggih. Pada akhirnya engko selamat ya meskipun ning awal niki ya rada ana cobaan-cobaan sithik. Nggih. Paham? Niku ngoten. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.